karya ya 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 oi ya Betar sangestu padha dawuhe sanyata sak juru-juru ngayahi karya hiburan apa tak senggaburan karemben nyetan bali mangan apa setiane galakon juru-juru
Pidato mandang gemprang-gemprang ngaler sing maluknya berdening di sang rasasa mangsa pecah pasulayan sarwe lumampa anyek-nyek sampai ketan makata samulat terakut siwa yang lumampa tansah pecah pasulayan jarane jaran teji jarane jaran teji sing napa terapi sing ngiring para menteri jrek nong jrek turut lurut jaranan jarane jaran teji jarane jaran teji sing napa terapi sing ngiring para menteri jrek nong jrek turut lurut jaranan jarane jaran teji jaranan jarane jaran sing napa terapi sing ngiring para menteri jrek